ayo limbo lampu kita lagu ayo limbo apa ayo limbo lampu kita lagu Mak, apa? Aku Kancanana kowe rene ya. Aku njaluk larase pelok barang no, pelok barang ya. Sing takon jumeneng sinden ana 3 ya kuwi Budwi Kurniawati, Mayang Icilik-icilik Cerit karo Mbak Wiwi Irnawati. Oh, nggone rada rupak ya. Tak aturi medhun ana panggung sing ngisor. Aku njaluk lelagon kanggo salam pambuka. Kelinci ucul judule nganggo gamelan Bali, Ya. Mumpung awake dhewe entuk berkah, entuk tinggalan, entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya kakangku sing wis nyumarga, ya kuwi almarhum Ki Entus Susmono saka Tegal. Ya, ya. Iki gamelane Kang Entus. Ya. Alhamdulillah aku diwarisi no. Oh ngono ya. Kelinci ucul garap gamelan Bali. Monggo pun aturaken aku tak merono no. Ya, ya. Kelinci ucul, yuk dados. Ayo siap tok.